Monggo mangkir. Abang Karjo Sugarawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Dumateng panjenenganipun Bapak Bini Sepuh Sesepuh Aji Sepuh, dumateng sedaya para tamu undangan, sedaya para panitia ingin sami satu dadi hormatan. Langkung rumiyin sumangga kita tansah muji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Bilih ing wekdal dinten menika kula lan panjenengan tasih dipun paringi kempal manunggal kanthi kawontenan kabagas warasan kabegjan kamulyan karaharjan ing tansah sumandang sumanding dumateng kula lan panjenengan sedaya. Sholawat mewah salam mugi kunjuk wonten junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pitedah pundi ingkang sae, pundi ingkang awon nggih derek ajaranipun inggih menika agami Islam. Wadene sarah panjenengan sedaya boten saged dipun suwuni doa mewah restu anggenipun kagungan hajat nggih sedaya warga masyarakat dusun Balong Gesing anggenipun ngotenaken tasakuran bersih dusun nggih sedekah bumi. Pramila sabibaripun masyarakat dusun Balong Gesing ngawontenaken tasakuran bersih dusun sedekah bumi, warganipun anggenipun olah tetanen tansah saged melimpah ruah, saged meningkat hasil panenipun, ugi sedaya tansah pinaringan rahayu widodо kalis nir ing sambikala. Wadene salebetipun tasakuran bersih dusun sedekah bumi, panitia penyelenggara ngwontenaken hiburan nggih menika cara jawanipun ingkang dipun wansani tandaan nggih seni tayub. Istilah tayub menika ingkang mawa basa ateges monggo kita tata ingkang kanthi guyub katindakaken dening pakumpulan karawitan Sari Budaya nggih Sarbut Geng Panjak Megilan. Ugi ingkang dipun semboyong kalian pelangi audio lensa multimedia syuting Top Budaya Channel. Kanthi agreng sasana pangibingan kairing dening Ibu Waranggono ilang kerangkung gangsal cacahipun. Wadene kula ing mriki kula kepatah dados pelentang sampur nggih menika pramugari ing kebadhe caos sampur dumateng ngarsa panjenengan. Mbok bilih to mangke wonten kekilapan saha kirang sopan nggih kula caos sampur awit jeru kula manungsa limrah titah sawantah ing tasih kebak ing calah nggih namung saged nyuwun agung samudra bangsami. Kula kinten cekap ngen kula matur kanthi asanti jaya-jaya wijanti mugi rahi ingkang tansah pinanggih. Agur kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu rahayu. Saderipun langun beksan langkung rumiyin kita pikak kalian gedeng eling-eling mantun eling-eling penghormatan panitia. Monggo eling-eling.
sasampunipun gending eling-eling pinangka kangge pangeling-eling kula lan panjenengan sedaya. Sampur panghormatan katur dumateng panjenenganipun nggih Bapak Panitia. Lampeng sampur kairing gedhok jula-juli. Mangke sedaya panitia minggah panggung. Ayo, Cang.